Dung Naga Sewu sempalen kuwandaning Duryudana kokopen dampar kencana wah lakon panjang kamu wah Sambato Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripun ing negara Ngastina naga Pratala naga Bantala bandanen ratu Ngastina tunggale tak oyake aleman aneh-aneh Bandung Naga Sewu apa? Bandung Naga Sewu itu raine buta kok bola-bali wah konangan sampean Semar kok tangkas nggih bola ya ngono ya arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora ya goleki nggon yo cerewet Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho Bismillahirrahmanirrahim Koko Prabu mboten kinten babar pisan bilih badhe mekaten lampahan ingkang tah kula sandhang anggenipun kula lembaken sangganing para sepuh kula lembaken para nayaka Punggawa sedaya para pinisepuh sampun kepareng lenggah nadyan ing Datulaya niyatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babagan perkawis negari Ngastina tuwin kula mboten badhe ngrembak babagan kulawarga salebeting kedaton miwasak jawining kedaton saha kula mboten badhe ngrembak babagan kawula negari Ngastina menika babar pisan mboten mawanggen kula nglembahaken para sepuh menika estunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula yayi wonten menapa semunipun rengu pasuryan paduka sajaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih yayi sepados angenteng-entengi dhateng penggalih paduka Yayi Prabu sampun ngantos kawratan ngasta bawat pemerintah negari Ngastina tumunten kababarna wonten menapa Dri Paduka nglempaken sanggeling para sepuh Koko Prabu mboten kinten babar pisan ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara kula menika wenang nepak bumbunane wong sak negari Ngastina kula menika dipun sebat Nalindra ingkang kuncara hanjayeng bawana jagat persasa tanpa timbang kula Nalindra ingkang sugih bondo bandu sugih bondo tegese brana pijes sugih bandu kula menika Nalindra ingkang ababala raja nanging jebul derajat pangkat pangwaos ingkang agengipun tanpa timbang menika kula wau boten sak timbang sak bobot kaliyan batos kula lipun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten kula menika kulina ngadepi dhateng para kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun kula menika kulina ngadepi para sepuh ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana nanging manah kula boten kados ingkang kula raosaken ing atasipun kula menika Nalindra jebul lepeh temen gedhoane ing atase kula menika ratu jebul ati kula gampang diobat abitaken dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker wonten madyaning pasumpenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetes ing Jawa nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados Jawa terus mawa sindung riwut satemah karya banjir kawontenan negari Ngastina banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundangaken dampar keprabuning Ngastina kula kepelajar pados papan pandalian
sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datulaya ingkang wujud toya ingkang bena menika kula wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datulya negari Ngastina. Oh Prabu miris raos sing manah kula dumadahan dereng ngantos kedlarung-dlarung anggen kula nandhang pasembenan menika kula wau gregah kula wungu saking Indra wiwit dinten menika kula mboten jenak kula mboten kepenak kula mboten gadhahi raos tentrem tansah diwektitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kula wau Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula wiladal yen mapunten Yayi semunipun radi kaget raos sing manehipun ing Raka Mandura sareng paduka paring dawuh ing mekaten menika kala wau. Nuwun sewu. Sanget boten nginten ing atasipun paduka Yai Prabu menika Nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kegiatan lair lan batosipun nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dengan wujudipun pasembenan. Monggo jaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasembenan menika namung kembangipun tiyang Nindra. Tegesipun tiyang menika menawi boten nandhang pasumpenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nanglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Inggih. Nanging sabab menapa paduka sanget-sanget anggenipun metang dhateng impen ingkang paduka lampahi. Tumrap kula menika namung bebecer dhateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dhateng penggalih paduka ingkang boten wonten ututanipun. Kula sakmangke kula aturi anyupekaken dhateng kawontenan ingkang paduka lampahi. Langkung prayogi paduka ngasta bawat peperintah negari menika kanthi tewajo mergi paduka menika Nalindra Yai. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendhu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerot larut menggalihaken dhateng pasumpenan menika mangke ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun netepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula miwah para nayaka. Bilih saking menika Yai, sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene paduka badhe anggrejah tuwin amitang dhateng impen menika kala wau, menawi paduka nimbali dhateng Raka ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Nggih, dawuh sami-sami. Namung ora digelo raos sing manehipun Raka Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pangajaping manah wiwit saking budal saking negari Mandura dumugi wonten negari Ngastina. Kula menika pinaringan kewajiban upamanipun kula kadhawan minggah gunung medhun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat menika mujudaken kasetyan kula dhateng paduka Yai Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi menapa kula dipun dawuh supados nyingkiraken parang muka ing badhe anggepuk negari Ngastina tentu kula sagahi nanging lha kok eman temen kraya-raya saking negari Mandura kula menika angadang-adang gregeting ngosi ing manah kula nyadong timbalanipun paduka Yai Prabu. Lah kok sareng dumugi wonten negari Ngastina Baladewa menika Ratu Gung Binathara kok mingjak ngrembug perkara impen kula nuwun sewu. Menika kula mboten mathuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kaliyan ingkang nami impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan mboten pitados kaliyan para sepuh. Nuwun sewu paman. Ora teges kula menika mboten pitados kaliyan para sepuh. Namung tumrap kula impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih, inggih sabab menawi petanganipun para sepuh impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun prisa sedaya ingkang winastan titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab werdine kula mboten mangertos. Ewadene nggih nuwun sewu paman hayu kados pundi? Wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun sithik paningalipun cetha paningal lair batosipun petanganipun kula kinten boten badhe kalipyan mbok inggih paduka andangu dhateng Kakang Prembandurna ingkang langkung pana babagan pasumpenan kula sumanggaken kersa paduka anak Prabu Ngastina Baduna wonten dawuh nggih kinten kula boten badhe ngambali aturipun ingkang putra Ngastina
Bapak Tuna sampun midhanget piyambak menawi kula aturaken ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Oh, gandhok blekuduk swalu gimbal. Sumurante, hawala. Kula sampun ngertos menapa sampun paduka ngendikaken dhateng Kang Raka ing mandul anak Prabu Baladewa. Bapak Tuna kasinggihan mekaten. Menggah pamanggihipun Bapak Tuna kados pundi? Nuwun sewu, Ger. Menawi pamanggihipun ing Bapak ing Sukalima, kula ragi cocok, kula radi mathuk kan pamanggihipun Adipati Harya Senguni jenyatanipun pasumpetan menika tumrapipun para sepuh. Para kina sami nyebataken sumpena menika wonten 3 perkawis Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadorodase. Lah rak tenan to. Cocok to Kakang, cocok Dipati cocok. Lah ingaten wonten werdinipun. Wonten nggih, wonten werdinipun. Werdinipun kados pundi? Menawi tumrap ing Bapak ing Sukalima, werdinipun pasumpenan menika piyambak-piyambak, wancinipun piyambak-piyambak. Wancinipun menapa? Titiyani menika wancinipun tabuh sanga. Dalu ngantos dumugi tabuh 12 dalu. Menika sanes tiyang nyumpena nanging tiyang menika ketonto. Ketonto tegesipun. Upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan. Tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra, tuwin ketonto. Dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan iki menika tuwin dipun sebat naminipun ingkang dipun kersakaken. Menika tegesipun tiyang ketonto nganti kegawa nalika turu. Lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembatan. Menika sinebut Titiyani. Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dipati tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri. Oh ngono. Puspa Tajem kuwi impen ingkang bakal ana nyatane padha karo Kacitra Kasudarsana Kadorodase. Kacitra kuwi wong ketuntu, Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni, Kadorodase kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak. Gandayani tabuh 12 dalu dumugi tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun raina menika sinebut Puspa Tajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpena wancinipun. Nalika kula wungu saking Nindra menika kula sampun kapireng turu ing jago ingkang wonten ing Brang Wetan. Menika tegesipun sampun gagat bangun rahina. Menika tegesipun masumpenan paduka menika Puspa Tajem. Ih kasinggihan mekaten. Oh, nek ngoten impen sampeyan menika badhe wonten maknanipun. Negari Ngastina menika kedatengan banjir ingkang tanpa sangkan paran ngantos minggah wonten ing Datulaya. Banjir Kakang Dira. Werdine piye? Dik Pate, banjir kuwi banyu. Banyu kuwi penguripane wong sak alam donya. Wong sing urip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya. Mergo banyu kuwi iso dienggo ngombe, iso dienggo ados, iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute. Iya. Mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu. Sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip. Mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sawijining penguripan ateges negara Ngastina iki bakal dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Ngono Kakang. Mboten Bapak Tuna kasinggihan. Apa sing ditandur bakal tukul, apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane, iso ngrembuyung gegodhongane. Banjir wujudipun toya. Nuwun sewu Bapak Tuna. Wonten dawuh. Kula nate dipun dawuh dening Bapak Sagupa nalika kula wonten Widara Kandhang. Menawi impen ingkang wonten sambung rapetipun kaliyan toya menika impen ingkang boten sae. Ah menika rak rumiyin. Samenika sampun dipun gantos. Toya menika sae, tapi panjenengan menapa gesang menika mboten betahaken toya. Betahaken. Lah ra ngaten. Tegesipun toya menika penguripan menika apik. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Namung elokipun kados pundi, Ger? Toya kala wau kula waspadakaken dados rah. Sirah sanes. Rah utawi getih. Toya mau banyu mau dadi getih Kakang Duna. Getih ge. Kuwi apik, teh kuwi pinunjul. Tur nuwun sewu Dipate. Getih menika nak werne abang to? Nggih. Abang niku werna sing ngremomong. Nggih. Werna sing cetha dhewe. Kula aturi nyawang saking katebian. Werna abang, werna putih, werna ireng, werna ijo, werna jambon, werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang. Oh, ngoten Kakang Duna. Nggih, dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika. Ngastina menika badhe ketingal nyermomong. Oh, nyermomong. Tegesipun Ngastina menika badhe kuncara handayang bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon. Ngoten Kakang Duna. Menika panggerbaning manah kula, Bawa Tuna. Wonten dawuh. Dampar kendang
Dampar papan pelenggan kula kendhang kapracundang kuntal kaprapal kabekta bantering banjir. Dampar menika pelengganing ratu, tegesipun paduka anak Prabu menika saged njajah wonten pundi papan. Ternyatipun Narendra menika duwe kewajiban inggih menika njajah negara, mbedah negara mboyong putri. Tegesipun Dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud rah menika kala wau. Tegesipun paduka menika badhe nglenggahi Dampar wonten pundi papan. Negari putih-putih saged panjenengan bedah dipun dadosaken setunggal kene negari Ngastina. Ateges Ngastina menika saya amba, saya jembar jajane, saya jembar panguwasane Ratu Ngastina. Mboten bebotna. Inggih, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Yai. Miturut pangraosipun ing Raka ing Mandura, menawi dipun ngendikaken nyebut ping 5 menika kula nuwun sewu. Kok ora dibenten kalian manggih kula. Pemanggihipun Prabu Mandura kados pundi? Pasumenaning panjenengan lampahi menika nuwun sewu, lerekipun boten sae. Mergi banjir menika nuwun sewu, menika ugi boten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah. Menika ategesipun menawi negari Ngastina menika badhe wonten kathah pepati, luwih kathah kurban ingkang tumantuk wonten negari Ngastina. Baladuna kados pundi? Pamanggihipun tiyang menika benten-benten. Menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaken. Nanging tumrap kula abang menika sae nggih. Nuwun sewu Tuna. Menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih. Getih menika wernanipun menapa? Abang. Lah. Iki sampun jeneng getih kok ora ana getih kok biru. Cumi-cumi apa? Iya. Ning pangraos kula kok mboten ngaten. Panjenengan gadahi pemanggih piyambak, kula gadahi pemanggih piyambak. Namung kantun mangke dipun titeni kemawon. Pemanggihipun Durna kan pemanggihipun anak Prabu Baladewa menika leres ingkang pundi? Menapa negari Ngastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ingkang sak mangke badhe ambedah negari Ngastina tuwin damel kurban wonten negari Ngastina. Menapa Ngastina menika mangke badhe anjayeng bawana, badhe kondang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe ngremomong negari Ngastina kondang dumugi mugi papan ger. Dipun nidani kemawon. Mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Senguni. Nggih, Kakang Durna nek konten kula nderek mingkantun nekseni bener anak Prabu Mandura napa bener Kakang Durna? Ah, mesti bener kula. Kula niku ora tau mleset. Ora tau mleset. Aja kok patang ngongko-ngongkoe ra mleset kula. Nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan iku mbok ya dilereni. Ora isa, ora isa. Pokoke tak tekati pokoke. Ben kendaraku entek ya ben. Ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Durna. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Mongki sing penting leleng. Nggih, nggih. Titeni mawon ya, titeni mawon. Sidhem jroning pasewakan Padya kung tanpa sabawa. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurda-kurda reka kiri-kiri Prananggana magawi gelar Didemadaning pasewakan nalika sawanten sami midhangaken manganipun Begawan Durna Winata Mandura pandhita ingkang wicaksana wasis tuwin Nalendra ingkang wicaksana ndadosaken din kemadyaning pasewakan negari Ngastina nadyan utek Ngastina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta lenggahi kanyo pinangka wardu kanjeng dalem ganten wardu jarwa keca minangka durung abang idul manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkaping pira sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora rumatan kok rangkeng gajah medha saka wandilan jawi namung sawanipun wonten satunggiling caraka nyewantun miyak setinggil naturata minggah madaning Datraya agarya cingak kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir dalu-dalan minggir jagat dewa Bathara Prabu wonten dawuh dereng ngantos paripun anggen kula nampi timbalan paduka menika mboten pangling wonten satunggiling caraka ingkang abiyantara menawa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Prabu Yai nadyan ingkang raka nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Punggawa ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu tumuntun katimbalana menapa wigatosipun
Menawi sekenipun wigatosipun menika kula wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebudhek banyu bening kawonten negari Ngastina. Paduka sampun tumut-tumut pasrahna dhateng Raka ing Mandura. Kasinggihan sabda pangandika paduka Kanjeng Prabu. Mugi parenga pinarak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika. Kula semanggaken Yai. Kisana aja kinenten ingsun tumambu yakti saweg sepisan iki ingsun wanuh. Sira kuwi sapa? Lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Munamit pasang Kalimantapi pinepine lho dene dumawahing tawang tuwang sinuwun. Awon tanpa warni menawi paduka miji dhateng ing abdi kula menika nayaka. Kula menika nayakaning Nalindra. Yen pancen kowe nayakaning Nalindra, Nalindra sapa? Lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa? Kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Nagasewu. Mapan wonten ing negari Bantarangin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Senopati Naga Bandala. Senopati Naga Bandala non kasinggihan mekaten. Wigatine apa Senopati Naga Bandala? Nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ora ana loro jagat iki ingkang padha kaliyan panjenengan ingsun. Ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan Malaya. Mitri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya. Wonten pun didunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kaliyan paduka Prabu Duryudana. Namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Naga Bantala tak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayanana ing kasantosan. Ingkang salajengipun sinuwun wale-wale menapa sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wonten suraosipun awala kula piyambak boten mangertos menawi wonten suwek ing dluwang sakmangke jangga kula ingkang kinarya lintu jernyatanipun kula boten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Ngastina Bandung Nagasewu. Ratu Gusti mutusan kelawan sira Naga Bandala atur nawala lan panjenengan ingsun. Nggih, mekaten kasinggihan Diwaji mula kaki aturna Naga Bandala. Kagiat risang kapirango rinanggul kinempit kampit tusanget naning bawana musti nampi nawala dening Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Sinurasa urut sewiji-wiji datana ingkang cicer. Nalika semanten isining nawala dene Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu nedya bedah negari Ngastina. Banda Ratu Mboyong Putri saknalika abrit mergadak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana. Nawala den buang gedhem-gedhem kaya arsan jangka wong kang tanpa dosa. Aduh Bathara. Naga Bandala wonten timbaning ngadhawuh isining nawala yen Ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu bakal bedah negara Ngastina nelokake Nalindra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Prabu Bandung Nagasewu ratu cilik aku ratu gedhe jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap-delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan Kowe Prabu lah jagat Dewa Bathara. Wah, manungsa maning jajalan rajur taning bawane iblis lanat. Naga Bandala, wonten dawuh sinuwun paduka sinten? Yen kowe durung tak tepung karo tepung ki Nata Mandura Prabu Baladewa waning pinta wasi Jayadara Namakarasana. Iki kadange Werda Nalindra Ngastina Prabu Baladewa. Nyerweteh Ratu Gustimu bakal bedah negara Ngastina. Sumuk nyawane kowe baliya matur karo Ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mandura Prabu Baladewa Barat.
Bathara. Upami Paduka boten daya-daya mangsuli dhateng Caraka Naga Bathara. Sampun kula jangkah. Kula tugel gulune teng Daturaya negara Ngastina. Weh lah mboten ana Yayi, mboten ana. Bila ingkang sekawit negaring Ngastina menika tentrem, nyatanipun wonten satunggiling nayaka nayakaning Prabu Bandung Nagasewu. Ingkang badhe wantun ambedah negaring Ngastina. Yayi, kula atur lenggah ingkang sekeca. Kula piyambak ingkang sakmangke badhe nyingkiraken Nalendra saking bantaranging Prabu Bandung Nagasewu. Aduh ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng kepuk negara Ngastina. Ladal. Kakang Durna pripun? Ah, inggih Dik Pati kula dhewe ya gumen. Kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh, moniku wonten tembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge Naga Bantala. Naga Bantala menika menika dados pacoban tumrap negaring Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Nagasewu lan Naga Pratura lan sawe wadyabalane, oh kula kita negara Ngastina kuwi babte gemari palo jinawi pun mboten sakeken omong sing tanpa guna. Inggih nggih. Sampeyan iku pendhita ora ana nyatane kok omongane buantre ra jamak-jamak. Saniki mang bukteke. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Anu, bener sampeyan kok nggih. Pun sampean kendel. Nggih. Dikon batang impen ra iso omongane kaya bedet sewu nembe pategalan. Nggih kadang kala menungso niku sok salah sok bener kok nggih. Niki pas luput. Ketoke nek sampean kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Bawa Prabu kados pundi Yayi lenggah ingkang sekeca. Kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi ngetapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang dipun dokok wonten ing ajeng. Kula nyesagame menika dados senopati manglurah Prabu Bandung Nagasewu. Parang Paduka lenggah prayogi kula nyuwun pamit Yayi. Mboten kinten babar pisan bilih badhe dumados pecah perang ageng antawisipun negaring Bantarangin lan negaring Ngastina. Kula piyambak ugi mboten nyana. Lah kok wonten satunggiling Nalendra ingkang wantun bedah negaring Ngastina menapa mboten ngertos kondhangipun negaring Ngastina menika dipun lenggahi dening Kurawa ingkang bebasan pilih tanding boboting yuda. Lah kok wantun badhe ambedah negaring Ngastina menika sampun nyusumuk nyawanipun. Nggih. Nuwun sewu nggih. Lajeng parang Paduka sampun ngantos sami miris aja nganti padha wedi. Ngastina dikukui inggih ngestaken dawuh sata kula dipun ketapaken mangpili senopati sing gamben sing pancen pilih tanding boboting yuda. Nuwun inggih ngestaken dawuh Paduka Baduna. Wonten dawuh nggih. Supados negari menika mujudaken negari ingkang gemah ripah lo jinawi napa sing ditanduri iso tukul napa sing ditancepake iso ngrembuyung gegodhongane iso mbiyet wae. Kaya pangandika panjenengan. Kula jaluk sampeyan yo nyingkirke paramuka sing pengawak Raden Naga Bantala lan Ratu Gustine Bandung Nagasewu. Oh inggih ngestaken dawuh. Disingkirke sik supaya mengko negara iso nyermomong. Nek negara iso nyermomong, negara bakal kuncara jumbuh karo pambatange impen sampeyan. Menghina kowe ya. Ngina kowe. Ah, sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ngina lah salah apes lali lan mati kok Dipate. Mbok menawa paningal iki mau lagi ora cetha. Dadi aja tok anggap Durna kuwi saben-saben bener terus. Durna kuwi saben dijaluki tulung mesti bener terus ku ya ora. Kala masane ya luput barang kuwi ya wis anggoning manungsa, salah barang kuwi ya anggoning manungsa. Mula aja banget-banget lemu dadi wong bener terus. Sak bener-benere wong mesti ana salahe, sak salah-salahe. Wong sak kleru-klerune wong mesti ana ing benere. Kuwi hitungane sing gawe urip, dudu hitungane manungsa. Ngono ya Kakang. Dadi aja banget-banget lingina karo aku. Aku luput ya ora apa-apa. Luput ya ora apa-apa ya tak akoni nek pancen pambatangku mau ora pati bener. Lah iya, mung sampean kok le yakin banget ngono lho. Ing atase pambatange ora bener kok le yakin iso bener pambatang sampean iku kula niku gumun karo sampean. Loh, napa sing kula waspadake niku ya nyatane kaya ngoten kok. Nggih pun sampean ngakoni salah, luput, kleru. Nggih. Nek sampean ngakoni salah, luput, kleru, sakniki kudu melu nyambut gawe nyingkirke Prabu Bandung Nagasewu. Nggih, kula singkirke. Ampun semolang. Oh,
naming Prabu Bantung Naga Sewu sepinten kekuatane nek pancen ora ana sing ngasorake mengko Begawan Drona sing maju ning pabaratan. Oh inggih, kula sekseni omongan sampean. Mang sekseni Dipati. Bapak Daryo wonten timbalan. Bubarno kang bodho sepo jenenge Sunarsa Kundur Ngedaton. Non paramadal wasilan. Yen tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Haryo Sengguni nun inggih kere staken dawuh. Purna gatining parangkilan. Sanata Kundur Ngedaton jlok saking gambar kula nampit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosi Naranata. Katingal gumebyar busananing Sang Sinanata wau. Peremban Guntur Geni. Ana dawuh apa sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu? Cetha yen to Prabu Duryudana ngukuhi negara Ngastina. Ora gelem manehake negara marang panguwasaning Prabu Bantung Naga Sewu. Monggo apa ingkang tak tindakake iki jumbuh kawan ngendikaning para dewa. Yen to saya kuncara lenggahing Prabu Bantung Naga Sewu minangka dadi narendraning jagat. Yen to aku bisa lenggah dampar negara ing Ngastina. Sarta ngelingake marang wewatekaning para Kurawa luwih-luwih Prabu Duryudana ingkang duweni watak angkara budi candala. Monggo wataking Prabu Duryudana sakurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese Kurawa lan Prabu Duryudana kudu tumpes, kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit iki, Premban. Sinuwun yen pancen kaya ngono kang dadi kersaning sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu. Aku Begawan Guntur Geni mung sendika ndederek yen ana kale men ditandangi karo Naga Pratala lan Naga Bantala. Ewadene eneng akale tak pasrahke marang Penembahan Guntur Geni. Ayo bebarengan karo aku sinuwun nyaketi negara Ngastina. Ayo tak derekake Premban. Iki sapa? Ngagrah ning tengahing dedalan. Ngadeg kaya ndha mentang kaya gendewa. Tepungake wae punggawa negara Bantarangin. Abdi ingkang sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu aku Naga Pratala. Lho, Naga Pratala? Iya, dasar Puranyata. Ana menungsa ingkang aran Naga Bantala. Kuwi kadangku padha-padha nayaka negara ing Bantarangin. Iki sapa? Kadang nata ing Ngastina. Aku Raden Surtayu. Raden Surtayu. Ya. Ayo, endi wong Ngastina? Luwih Prabu Duryudana bakal tak bondo tangan tak krincung silih tak leboke pakunjaran negara Ngastina bakal dilenggahi dening sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu. Wah dalah kemewat kaya ngregem jimat keparat kaya wani ndilat persiapan sempalan pundhake kiwa tengen Surtayu kelakon ngukup negara Ngastina ing kene marganing patimu kowe Surtayu. Dening Surtayu Brajana.
cocok dadi wah tumbakmu saka plastik. Woi. Ya. So, Naga Bandawa. Sapa? Raden Kartomarma. Kadangmu naga pratala ngobrak-abrik. Ayo, ora gelem menehke negara Ngastina. Kelakon banjir getih negara Ngastina. Wah, mati dereng aku. Mati kowe. Yo. Kulawa bocah bacet diamuk wong loro kepalan. Coba Naga Bandawa, Naga Bandawa. Wis apa? Raden Harya Dulma Gati. Kadang nata pengilan pati negara Ngastina. Ayo, Ratu Gustimu tekan kene. Ora nyembah dramaane Naga Bandawa. Kalakon ana ratu tak tugel silahe. Cangkeme sing apik. Lah waton ngucap. Ratu Gustiku arep tugel cinamu tugelen sikik silahe Dulma Gati. Ayo. Kaya aku sing tekaning pati semplok cacamu ae. Model. Tujuan. Ayo matno sastra jengramu. Watos tenan iki. Tujuan. Iya. Bawa kaman. Oke. Kowe iki pangeran pati kok gamane sepele. Iki tau tate tak nggo nyolong goli ping 4 lakonangan. Model. Dan gak apa-apa. Gladi Pramuka. Tibano model. Ora apa-apa. Ayo. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Kowe iki kampak kok dienggo halo-halo. Batu mau batu iki batu roe. Mungsuh Naga Pratala. Lho, sing sowan ning Ngastina mau Naga Bandawa. Jebul boten ijin Naga Bandawa ning kancane kathah. Naga Pratala nggih wonten piyayine alit ning Digdaya man.
Kula antun mboten dirasake, kula semanggaken. Kawon kula man. Wah, mati kula man Kartomarma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang, mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang, inggih ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe, Kurawa iki arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah. Iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan ajeng ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet ayo. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai lara teng ati. Satama nggih, Man. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Durma Gati wis maju pun, Man. Mungsuhe Naga Bantala. Oh. Kula tono jajane cilik. Niku kejape mboten. Kula tono pindhane bles udan. Mboten. Kenging jajane blek ngoten niku obahe ora nganti kula ancang-ancang ya gak apa-apa. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sanu gaman cangu. Apa? Pengot. Kula tutuke gak apa-apa. Glati pramuka. Kowe kadang nata kok nganggo glati pramuka. Nun sewu saben semua kliwon kula kutuki lho, Man. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak sirah kula templeke nggon dengkul ngene iki diantemi blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula semanggaken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak, Man. Tangane nggih. Tangane Naga Bantala duduk. Lambene abang. Sapa sing kira-kira wani nganu apa jenenge wangi Naga Bantala omong kok aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kotak. Sapa to? Niki wonge. Oh, ya wis. Begini lah wani kok sampeyan niku aneh-aneh lah. Pun mbaken, Man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa to apa. Mboten, Man, mbangane lolo awake mbok ya wis. Nek ngestina dipek utawa dikukup Naga Bantala. Nggih ben lah masalah. Lah dimiteno nek kula kalah ajeng napa? Nek kula menang kula rakitang didik ico bales kono nglacake loloe ora masalah. Gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono diantem gak nglacake lolo babal blas. Soloh nyawa. Iwak kecemplung wuwu, sulung mlebu geni. Mesti modal. Ayo. Ibaratnya kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak. Wuta ngitung lintang nang kelakone cepak wulunge. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek gusis Kartomarma, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kulawan. Citraksi. Nggih. Arep maju po? Wah, ujan kowe iki ngapa ya? Gak dadi awakmu tok pernis barang ki men ngapa? Men klap, Man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mungsuhe sapa? Mungsuhe Naga Bantala. Naga Bantala ora pancen terkenal. Kuku kula sing ajeng nyangan. Nyangan apa? Nyangking sirahe Naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Amo Suramrata Jaya Mata imbang yen padha-padha. Naga Bantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candak siramu tak tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Kelakon candak kelakon tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Mbangane kok aku isin. Kelakon candak. Tugel. Nah, anyar ning tugel. Ketak kampung lho, ana wong mangan kowe ngerti ora? Kok anyar ning tugel. Neng ora iman-iman. Ya wis men.
ikhlas lahir batin. Do ngerti lho. Wah, jare dewan. Iki sapa iki? Takon karo aku. Abdining Prabu Bandung Naga Sewu, aku Naga Pratala. Naga Pratala. Aku goleki sing jeneng Naga Bantala. Kuwi kadangku, kuwi padha-padha abdi negara ing Bantarangin. Aku ora sudi mungsuh kowe, ra imbang. Kowe meng kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu, cecak mungsuh boyo. Aku cecake kowe boyone. Lho, lah kowe kalah no. Kualik. Aku boyone kowe cecake. Timun mungsuh duren. Aku timune, aku durene. Sirmu ketemu sapa? Naga Bantala. Naga Bantala ning kono. Kowe rasah musuhku, aku musuh Naga Bantala, Pak. Iki sapa iki? Naga Bantala. Waduh. Lha kok gedhe kowe? Terus nang ngono sekecake, aku tak musuh kae wae. Golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gedhe kok. Lho kok rene? Kualik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki Raden Harya Citraksi. Kadang nata Prabu Duryudana. Naga Pratala. Kono paran. Ora mundur saka negara Ngastina kok tak cangking siramu. Wis mantep kowe ngono. Wis. Wis kira-kira menang. Lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarepmu. Nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piyai semene. Sumbare wis petak aci-aci. Aci-aci piye? Maksudnya piye aci-aci? Kuwi basa apa? Petak aci-aci iki basa apa? Mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Susumbare petak aci-aci. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do mbedhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Masa? Heeh. Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajeg. Ngono ya? Heeh. Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Ha ta? Heeh. Terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh tak cilaka. Ha iya. Kok aku karo kowe ning kotak apa jadi dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Heeh. Betul, betul. Lah terus yen wis ngaku bener nek ngono aku apike rasa perang. Aku tak mundur ning tetep wayang ngrembaka. Heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo. Kowe saiki karo aku dadi sedulur. Yo. Salim. Yo. Sesuk malam Kemis lunga ora? Ora. Ning nggon aku bancaan. Aku elektonan. Oh iya. Penyanyine jos-jos. Tak opo? Tak goleki sing bojoe. Oh iya. Mangkat ya? Ya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karo aku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu Raden Citraksi. Wis penake ning kene Naga Pratala. Piye, Cik? Pun dadi sedulur, Man. Kose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho, saiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikekke mawon, mergo sakniki usung bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina didadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo. Ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nek nganti sen nanggap kagol, sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kula karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus.
sampean gelem ana patih kok di mortikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Awulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka saindenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buler weruh raimu ya. Kowe iki kadang notone goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten? Sesampeyan iku wong tuwa iso mikir ora? Mbangane kula menang, ning kula karo sampeyan ora bakal dilakokke meneh, mergo dianggep dalange petuk. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampeyan weruh Citraksi menang perang, sampeyan tau weruh? Lha wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbambangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak. Luwung saniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Iya, ya. Mundur. Kowe minggat to. Wis ngundak vertigo ku kumatke wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Napa, Nyuk? Nok. Lah ya Naga Pratala ning omahmu ki ngopo? Ku kula undangi, ku kula nanggap elektrik, Man. Apa? Elektrik. Sing nganggo piano dhewe niku lho. Oh, elektron. Lah kene niku, sampean teko nggih? Ya. Tenan lho? Monggo seneng ora. Dur, Nun. Maju ora le? Nggih. Mboten ketang klungsu nek udu kula tak maju man. Ya maju le, ora ketang saubengan rong ubengan. Mungsuhmu sapa sakarepmu milih Naga Pratala ya ana, Naga Bantala ya ana. Nggih, mang semingkir. Kula tandangane man. Mau mungsule cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soy. Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Wah, bojone Rara Jonggrang. Bandung Nagasewu. Wah, Bandung Nagasewu. Wah, la piyaine yo gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Ayo, urungna. Nggonmu bakal mikut negara ing Ngastina, medhah negara Ngastina. Ora bakal lega yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, langkana tur sasana. Wah, mudhar ning kene. Ota! Weh. Iya. Manyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Iki sapa iki? Wong nganggo kabrahmanan teko kowe ngadeg ngarepe Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin. Tujangganing Prabu Bandung Nagasewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, ya kalah. Temate pripun Kakang Durna? Jebul wis budal sawadya balane klebu pujangganing negara ing Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tataane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saru dirulu yen kowe karo aku padha adu-adu sing balong mleting kulit. Kowe pandhita, aku pandhita. Ayo, nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasaning Begawan Durna, aku ngakoni gembulamu. Ora sandadakake gunem kang tanpa guna. Ayo. Kowe areng ngejak apa Begawan Durna? Batangan jangrimaning Begawan Durna bakal tak batang. Yen kepengkok aja minggok, yen bener aja minger.
Mula saiki wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa? Ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa? Modar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandanganing raga kuwi apa? Sandanganing jiwa kuwi apa? Mati kowe ora iso jawab. Mati kowe ora iso jawab. Diwangi Dewate. Nggih, menampun kuwatir. Mula tak batangi yen peneraja minger, yen kepengkok aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu brana picis busana wastra bludru sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kaki, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya. Cipta iku kang anampa samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang. Budi kang angremake samubarang, karsa kang nindakake samubarang. Yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa ora? Pripun Kakang? Bener e Dewate. Liyane. Sing luwih angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake Gusti Dulur, kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa? Kang ditinggal marake Gusti Dulur iku watak anggep-anggepan. Sabab watak anggep-anggepan iku hamba bar watakku malungkung sombong umuk sesongaran. Seneng ngendak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikulihake awake dhewe. Sabab ya mikulihake diri pribadi iku mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngso. Yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunaning liyan pamriyut dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah. Mula wong kang gelem resudi sudane nggawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya naktya sing sesama. Ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durung katentremaning langgeng. Pripun Kakang Durna? Kowe lha dalah pancen pendhita pinter tenan iki arep wis tuwek kaya ngene lha kok pinter. Mangsuli karo apa kang dadi ucaping Begawan Durna? Ayo Begawan Guntur Geni aja ming aku tok. Nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna. Yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa? Kuwi sing tak gegem jenenge Asta Cempala. Asta tegese tangan, Cempala triji. Tibane nendi? Sakarepmu ngene iki, Po. Iki merganing patimu. Ayo! Etoke kula niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok ming ditungi tangan kok sampeyan kalah. Mboten ngerti nek Begawan Guntur Geni ajeng mentolo kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cempala. Asta tangan Cempala triji tibane nendi? Sakarepmu. Ada yang sampeyan niku ngapa Dewate? Kula niku gumun. Sampeyan niku pendhita monyor-monyor kok ming ditungi tangan ngenten iki kok sampeyan kalah. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala triji tibane nendi? Sakarepmu. Manggre bali pisan kastitenana. Sampeyan niku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala triji tibane sakarepmu. Ayo. Castes ora. Oh, ming arep ngantem kok dadak alasan Asta Cempala. Iki apa, Dewate? Cokor kire. Hus. Oh, ngarani ora. Wah, pripun Dewate? Weh, pancen Bandung Naga Sewu mboten iso digawe becik. Terus niki kula ngasampean kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggih ketiwasan nggih. Tatanan manut semaring jajalanan ora ngilo karo kahananmu
Dapure kaya ngono arep lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina. Bandung Nagasewu. Sempalen kuwandaning Duryudana kokopen dampar kencana. Wah, kelakon panjang kamu. Wah. Sambato Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripune negara Ngastina naga pratala naga bantala bandanen ratu Ngastina tunggale lak oyake Piandeng Pati Sengguni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak karang pragisan Dre kalawan Sang Prabu Bandung Nagasewu tanggaping gati Sang Prabu Bandung Nagasewu sigra ngginakaken pusaka aran Jala Kencana den sebar dening Sang Prabu Bandung Nagasewu satemah Begawan Durna tuwin Pati Harya Sengguni sangganing para sata Kurawa kapikut dening Sang Prabu Bandung Nagasewu Jalaran lari kok sepuluh ora iso disangga enteng kekuwatane naga pratala karo naga bantala luwih-luwih disengkuyung karo ratu Gustine Prabu Bandung Nagasewu Yayi Prabu Duryudana Bapa Begawan Durna Paman Harya Sengguni lan katang-katang para sata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bandung Nagasewu wah Yayi Aji Ngamarta kula nyuwun sedaya pitulung tumbas kenceng Yayi wis kelakon tak arangket Ratu Ngastina sakna Yanayaka lan prajurit kabeh leboke pakunjaran menawi sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya Penemban Guntur Geni ana dawuh menapa sinuwun Prabu Bandung Nagasewu ana siji ingkang maraja saka sela-selaning Garut ndak sawang ora pangling yen to Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwatir rasane atiku yen to migi mengko Prabu Baladewa tumuli mlayu golek pinta srayan. Mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampean aja kuwatir. Sampean ora usah dadak wedi perkara iki. Keparenge Bapa Penemban Guntur Geni. Aku ingkang bakal ngoyak playuning Prabu Baladewa. Upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggap yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kalawan si Duryudana. Sapa ingkang ngrewangi kalawan Duryudana tak anggap kuwi menungsa ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Yen pancen kaya ngono karepe Bapa Penemban Guntur Geni aku mingkari manut lenggah ingkang prayoga sinana aku tak nyuwun pamit tak numpa lakuning Prabu Baladewa. Yo Penemban Guntur Geni sing ati-ati. Mastu Nomo Sidam sekarang bangun langgeng nuwun sewu menawi mboten sisip paningalipun ingkang abdi menika rak Begawan Anoman ing Kundalini inggih kendali sada iki kasinggihan mekaten Penemban kula ngabdipun Anoman ing abiyantara ngersa paduka Penemban tunggul wulung ing sanggar waringin mriki mangkir miyul
menapa mboten badhe kuwalat ing atasipun panjenengan menika Brahmana. Monggo anggenipun Brahmana menika langkung dangu tinimbang ingkang abdi pun tunggul wulung. Teka paduka lenggah wonten ing ngandhap kula mapan wonten ing inggil Begawan Anoman nggih mahapunten. Dapukan kula wonten negaring Sanggarwaringin utawi pertapan Sanggarwaringin menika minangka dados cantrik paduka Penemban. Mila sampun satrepipun menawi jengandika lenggah wonten ing inggil kula mapan wonten ing ngandhap nyuwun pangapunten. Panjenengan menika Brahmana pandhita. Teka panjenengan tumunten rawuh wonten ing petrabakan angaku minangka dados cantrikipun tunggul wulung Penemban. Rikelenggan sak mangke sinten ingkang boten ngertos dhateng memandangipun Brahmana ing Sanggarwaringin. Kathah para nalendra, para satriya, para pandhita ingkang sami sumuyut nungkul dhateng paduka Penemban. Mila awon menapa menawi Anoman tumunten derek suwita dhateng paduka Penemban. Mangke rumiyin Begawan Anoman menawi jengandika suwita wonten pertapan ing Sanggarwaringin mriki menapa boten klentu. Kula menika namung pandhita saking Parden. Kula menika namung pandhita gunung ingkang boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa. Kawruh kula inggih namung kawruh ingkang cethek-cethekan kemawon. Nyuwun pangapunten. Saking pemanggih kula lebet lan inggiling ilmu kapandhitan menika boten katandha. Pandhita menika mapan wonten ing kutha menapa wonten ing Karang Pradisan. Nanging saking pamawasipun pun Anoman paduka Penemban menika satunggiling Brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun sithik paningalipun. Menawi mekaten paduka tetep uga badhe manjing dados siswa kula. Menawi boten dipun keparengaken kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos paduka Penemban keparengan nampi kula dados siswa. Oh lah dalah inggih. Menawi panjenengan meksa kados mekaten kula boten badhe damel cuaning penggaling Begawan Anoman. Namung menawi wonten menapa menapanipun wonten walatipun kula nyuwun pangapunten Resi Mayangkara mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun paduka menika sampun dados guru kula. Teka paduka menika paring pangandikan kanthi basa tata krama kados mekaten Penemban. Kula ajrih menawi kuwalat kula ingkang badhe nanggel dosanipun. Mengkono Anoman iki kasinggihan mekaten. Iya. Yen to pancen karepmu kaya mengkono aku mung kari manut Penemban. Gandeng paduka sampun nampi kula menika dados siswa paduka Penemban. Estunipun kula badhe nyuwun dawuh. Sira bakal matur apa Anoman? Kula menika sampun kewawoken nyawareng gelaring jagat. Kula menika sampun kewareken nyumurupi dhateng tingkah polaipun jalma menungsa ing mersasat. Sampun sami wegah nampa warah nampik pitutur becik. Penemban, kula enggal kepengin sumurup dhateng kasuwargan kula. Lajeng menawi dipun parengaken Penemban priksa kula aturi paring pitedah pejahipun Anoman tuwin anggen kula sowan dhateng ngersanipun Gusti menika wanci menapa pinten warsa malih anggen kula gumelar wonten ing jagat Madyapada mriki Penemban. Oh mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Yen to kowe sira Anoman dangu utawa matur kang kaya mengkono aku mbok dawuhi supaya atur wangsulan marang siswaku Senggana sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa wangsulan liripun pados pundi dene paduka mboten saged paring pangandikan merga iki magepokan lawan pati uriping menungsa. Merga pati uriping menungsa kuwi ora diasta dening sak pepadaning menungsa nanging diasta ana panguwasaning dat kang murweng dat panguwasaning Gusti Kemahanasa. Yen ana menungsa ingkang bisa nitik patine sak pepadane apa menungsa mau ponakane sing gawe urip apa menungsa mau isih kepernah prunane sing gawe jagat. Merga ngene Senggana pati uriping menungsa kuwi wis cinadhang marang kodrate dhewe-dhewe lan pestine dhewe-dhewe dalane uga dhewe-dhewe. Ana ingkang mati merga disangkani saka wis keladuk yuswa tegese wis tuwa. Ana ingkang mati merga disangkani saka kacilakan, ana ingkang mati merga disangkani saka peperangan. Kabeh mau wis tinulis dening panguwasaning dat kang murweng dat. Menawi ngaten kula nyuwun dawuh pejah kula benjang menika larah-larahipun kados pundi disangkani saking menapa aku ora iso ngandhakake ing menapa paduka Penemban paring dawuh ing mekaten aku wedi marang walating sing gawe jagat. Anoman mara kaki rungokno sing jeneng wong lara wae budidaya supaya iso waras nganti digolekke tamba mrana-mrana supaya dawa umure. Nanging sabab apa kowe iki diparingi yuswa dawa lah kok kowe malah takon dina kapan patimu lan kowe kepengin nggih mangsa ngelak wanci supaya enggal tekaning pati.
Kang mangkono kowe ora nyukuri marang panguwasaning Gusti, kowe ora nyukuri marang peparinging sing maha nasa. Akeh wong sing kepengin duwe umur dawa nanging ora iso kelakon, malah umure cendhak tumuli sowan ngersaning Gusti. Nanging sira diparingi umur dawa lah kok malah mutah kepengin ninggal tekaning pati. Yen ngono apa Anoman kuwi iso ngasorake purbaning Hyang Maha Nasa ngono apa piye? Apa sira mbok anggap sira kuwi iso ngalahake kekuwataning sing gawe jagat? Mati kok digadang, mati kok dijongko kuwi cara ngendi? Inggih. Kanthi ucapmu kang kaya mengkono mau sayektine sira Anoman padha karo kepengin ngembali marang panguwasaning Gusti. Manuta marang luwih mbake urip aja kongsi gresula sebab wong kang gresula kelawan uripe mau teges wong mau ora percaya marang panguwasaning Gusti. Nanging wong kang tansah nampa marang pacobaning urip, wong kang tansah nampa karo uripe kanthi ikhlas, tegese titah mau cinaket dening panguwasaning dat kang murweng dat senggana. Waduh penemban. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi ngaten ajeng parang paduka penemban. Dina samengko ayo ndak kanthi pun bapa kepengin duwe pengajap nglakoni tapa ngrame budal saka pertapan Sanggar Waringin yen perlu ngubengi jagat tetulung marang sak pepadaning titah ingkang butuhake mongko kabeh mau tak lakoni kanthi pamrih tanpa pamrih siji wae kanthi kaya mengkono bakal saya lulus kasutapaning begawan tunggul wulung pertapan Sanggar Waringin iki senggana pandhita kang kirare wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping namang susuh angin ngendi gone susuh angin ngendi gone bom ning tak jaluk kaya aja nganti bareng sak laku jantraku Parpaduka awat-awat ana aku saka ing Dirgantara Senggana aja nganti kongsi ana ingkang ngrimpet nyandung marang lakuning begawan tunggul wulung nggih ngestaken dawuh yen ora tak dawuhi aja pisan-pisan kowe mbebantu kelawan bot repoting begawan tunggul wulung nono ngestaken dawuh budal dina iki senggana swawi penemban kula dherekaken tindak dhateng pundi kula namung tuwun tindak paduka penemban tunggul wulung Koko Prabu menapa to sababipun dene samangke kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana sakmangke murcanipun kadang paduka inggih menika pun Yayi Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati muga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat paisaning Bathara wayah para jagat Yayi sanget boten nginten bilih kadang kula ing manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta mongko adat lupi ingkang sampun kelampahi ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka sakmangke Janaka boten kisah saking negari Ngamarta malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mugi keparenging galih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu nyat langeneng kalanggiwan adar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Yai menawi menika dawuhipun Yai Prabu Darmakusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula namung keparenga sakmangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Janaka wonten dawuh nampa dawuh timbaling Yai Prabu Darmakusuma siadi nderek pun Kakang ngupaya Kakang Mas Panenggak ya pancen mengkono
Menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja keri. Kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken. Iya, Kakang Nayanta. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu menika wonten wujudipun Brahmana menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Tunggul Wulung Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten panjenengan sinten sinuwun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindra ingkang kondhang kawenang-wenang menika ingkang wingking kula pun Janaka penemban weladalah sami-sami kondhangipun sami-sami kalukengrat mila beja kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka lajeng wigatosipun menapa penemban estunipun malah pasang Yogya katuju ingin dene paduka penemban pinanggih kaliyan ingkang kula Panata Ndorowati kula manawa badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng panjenengan nggadahi karepotan menapa sinuwun kula nggadahi kerepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa mila menawi paduka penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula Taruna menapa ing paduka suwun tartemtu kula badhe nyaosaken penemban gunjang ganjing langit kelap-lapaton rekincang ing risang mawe gandrung dereng ngantos paring pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung kasaru pelajari punata mandura ingkang blete-blete ngaten wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi wah hatiku Bundang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Koko Prabu Mandura ya mlajar-mlajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adhawuh kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sagedhakan iki Ngastina bedah Yayi Prabu Ngastina bedah kinukup dening mungsuh lho makramiyen Ngastina bedah menika tegesipun ngados pundi Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu lan sakwadya balane Yayi Prabu Duryudana wis keduga sarta wis budidaya supaya aja nganti Ngastina bedah nganti dadi peperangan nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti mandraguna luwih-luwih nayakane naga pertala naga bantala lan pendhitane Guntur Geni wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat mekaten kok Prabu ya mula aku njaluk tulung karo Siadi tulungono pun Kakang tulungono Yayi tulungono supaya iki aja nganti kedrarung-drarung kana negara Ngastina iki luar ana Yayi Prabu Duryudana lan sakadang-kadangane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu Arjuna wonten dawuh Koko Prabu Janaka kula wonten dawuh Ngastina dibedah mungsuh inggih
lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Naga Sewu sirnakna Yayi kabeh sapunggawane sirnakna luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Naga Sewu nyuwun pamit Koko Prabu. Iki sapa? Pandhita ing bantaranging pujangganing Prabu Bandung Naga Sewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa, Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat. Hai, mati we. Makon mati dening aku. Ginetak mawidaya kemanden Sang Arjuna kendang kapracundang kontal kaprabal dawah ngajenging nata Ndrawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drepsira Geni Bambang Wisanggeni. Lho kosek kumliyang ana ing Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wae. Iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho, didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho. Kon dadi Janaka. Iya wae. Lah bapakmu, aku dhewe ora ngerti. Weh, lah dalah. Yo, aku iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wisanggeni piye wae? Bali marang Drepsira Geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Begawan Guntur Geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu. Ya. Kok lenggahe ning kene? Ora kepenak rasane atiku. Dene sapungguring Begawan Guntur Geni. Pangrasaku kaya melang-melang ninggal jabang ning tepining Balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindahing bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo ndak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wuru ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun Pintasraya ndak sawangska kadohan.
Nata Ndarawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggila tak trajange kaya ngapa Ratu Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindring pantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah nika napa? Daturi tindak meneh Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Prabu Bandung Nagasewu. Nggih. Aja gleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Ngastina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak digdaya digdayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkiane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngertiya, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi serayaning Ratu Ndarawati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandeng Nata Ndarawati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina luwarana. Ora ngluwari Ratu Ngastina aja takon dosa mungsuhmu aku. Wah, modar dening aku Rinuket dening Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten oyahan ayo Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu miwasang Begawan Tunggul Wulung. Kekalihipun bali asal mula bukane. Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara. Resi Tunggul Wulung babar ingkang garwa tenggih Sang Dewi Nagagini. Kowe iki kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu barang? Iki ora bojomu Nagagini iki ya dadak dadi pendhita barang iki ngopo? Sumados saged pinanggih kaliyan Kakang Mas Bratasena. Mengarda ketemu kok dadak do salin rupa. Mbok ya ketemu wong kowe iki karo Werkudara wis dadi bojone wis resmi, mongko ya wis anak-anak. Lah kok dadak kowe ngalih pendhita barang iki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu niku raine buta kok bola-bali. Wah, konangan sampean. Semar kok tangkas. Nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora. Ya goleki nggon yo, cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendelane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi.
Werkudara. Iya. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mung manut karo dawuhing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungsa. Lah terus balamu piye? Minggiro aku sing tanggung jawab. Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Ora usah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak rene dicloreh-cloreh kaya ngono ki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama, Antarja, Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Nagagini. Mbok menawi ibu kapang kalian Rama, wis cerewet. Ndang salin bocah Jawagus. Melu sinur ya. Ngopo terus? Ngopo nganggo kathok gojak-gojak barang ini Mas apa? Oh, aleman ora. Wis tuwa ya sesuk nandang sing aneh-aneh. Iki kathok Ketat ora. Ora wangun. Sing aneh-aneh. Ojo ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak Ndara Werkudara nggawa kathok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, Satria kok tuku sepatu barang ora. Sapa itu? Wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iki ngarep nyuwe wektu malah dawa wektu ora rampung-rampung. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe wis mbantu karo bapakmu, ya. Padha-padha, Pak Barya, ning papanmu dhewe-dhewe le, cah bagus. Duryudana sakurawane diluwari saka pakunjaran mestine ora trima yen ngerti sing dadi Bandung Nagasewu aku ya ming sumedya ngelingake marang patrape sing tansah watak Angkara Putih Candala. Kowe ora trima tak ajangi jembar le cah bagus. Jebul sing dadi Bandung Nagasewu dapurmu Werkudara. Dasar Pranyata, niatmu apa? Supaya leren nggon mundhe watak Angkara Putih Candala. Aja rumangsa sumege, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana.
Nyatane aku karo anak-anakku bedah ngestina ora gandalan wektu iblis lanat. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung saben lakon iku pancen pun dikodratke sampeyan ya ora iso ngerti kok iso kaya ngono kedadeane ya Semar mung dadi pancatan kemawon sarta dados pengimut-imut napa sing didapukke sing gawe jagat niku arep ditaming saderma nglakoni ya gandeng sampun paripurna ndara wilujeng miring sambika wiwit purwa madya lan pusananipun sampun paripurna sak pengker kula mugi-mugi papan mriki tansah pinayungana ing katentreman karahayon karukunan kawilujengan lan nampa barokah ingkang tumpuk matikel-tikel ya Semar Badranaya semanten ugi kula nyuwun donga pangestripun tansah langgeng anggenipun ngupakara dhateng budaya lan mekaraken dhateng budaya menika ndara ya purnaning gati sura sudra jane ingkang retsuh brasta kaping 12 Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih den